Halo Yang, Halo, kenapa? duit kuntek Yang. Duit? Iya, Lah wingi wis tak transfer ngono lho. lehmu transfer lo sasi kepungkur. Kurang. Ya wis entek to. Oh. Berapa juta? 50 ae Yang. 50? Iya, Kok titik men 50 juta iki? kuwi wis cukup iki lho. Lah terus piro? 100 juta ya? Ya nek enak ya ora apa-apa. Tapi entekno seminggu entekno lho ya. Seminggu. Lah hura-hura minggu aku. Sampai ra entek. Arep tanggo nyawer Yang. Lah dhek iki arep nyawer duwite ora nutut. Oh, arep nggo nyawer. Iya, Aja koyo wong susah to. Bojomu nang Taiwan ora usah koyo wong susah. lah rumangsamu aku gak susah ya. Aduh karo bojo. 100 juta ya? Iya, ndang kirimen lho ya. Selak kanggo. Iku 100 juta iki entekno seminggu. Wis to sing tenang.